lur, ada sapi cilik yang rotok galak iki lur. Lur, mundur lur. Iki calon bapak iki lur, Sikil loro karo sikil papat menang sing sikil papat. Calon bapak wis galak kok ngono lur. Apa meneh wis dadi bapak lur. Lho, ngacir ana lur kae lur. Iki lur, calon bapake wis mlayu-mlayu lur. Nek wis dadi bapak kaya ngopo sehate lur. Lho aku wedi iki lur. Dadi tumbuk lur. Mangan wong. Ganti pemain. Mangan wong. Iki lur, jeh cah cilik wis kendel ngene lur. Nek wis dadi bapak-bapak ndara ngidap-idapi lur. Iki bapakane kaya ngapa ya lur ya ngono kae. Mbokne barang kaya ngapa nek anake ngono kae. Kae lur, wis njrantal tekan kono lur. Wis ditali karo juragane kae lur. Wis diamanke. Ini calon bapak ini lur. Ayah niki. Calon ayah. Calon ayah ini lur. Ketika pergi sama belantainya lur. Ini lur sapi-sapi yang sudah siap untuk dibawa pulang oleh pembeli. Sudah berkumpul di sini lur. Ini nanti sebentar lagi mau dinaikkan ke pickup untuk dibawa pulang oleh pembeli. Ini pickupnya sudah standby di sini ya lur ya. Truk-truknya sudah standby di sini untuk mengangkut sapi-sapi ini. Sudah dulu ya lur ya. Selamat beraktivitas.